Lah apa ya percuma lah ngepel ngono kuwi, Hiro. Kowe iki tre paling belis dhewe sak dunia lho, Ro. Lho dik dipel malah kaya ngono kuwi. Lah sikilmu kok ora nyuk-nyuk-nyuk neh. Palta lek anu. Golek geplek lho, golek geplek lho. Heeh. Tahu geplek apa tak? Yo, tiba geplek mateng kowe saiki mu. Sampai mak black. Wes gejlungop pula. Sudah. Itu kepal. Langsung ngepel tenan wi. Lah enak cah kuwi. Suaramu lho ta. Menggelegar. Ora usah ya, engko lek nek dor neh. Engko. Era sido. Apa to ribut-ribut ngono jawane? Kono masuk neh. Yo. Bar. Engko lek nek mak dar neh engko. Bar.